Lajeng dalu juga Mas Dan. Alhamdulillah, suwi ndak ketemu karo dirimu wong ayu. Iya, lama banget terakhir tahun sapa muni sewu kuwi mau. Wong aku sewer lahir kok ya. Pinten. Tahun 2025 atau 4, Mas? Wah, kula malah kesupen, Nduk. Oh iya, saking lamanya ya. Iya. Nggih mau salim dulu. Oh nggih, Nduk. Boleh? Boleh no, Nduk. Oh, Yo ngene iki lho, wong sing ngerti tata krama unggah-ungguh sopan santun subasita tata krama pun. Sampai kenaan nafas ki piye dalange iki. Wong kula ket alit nika nggih nderekaken jenengan nggih Mas Akbar. Masih ingat atau tidak, Nduk? Pertama iku nyusul Mas Akbar itu kelas berapa? Masih ingat ora? Masih. Kelas berapa, Nduk? Kelas 3 SD di Gor Kediri. Kediri apa Nganjuk ya? Nggak tahu aku, ning Gor Kediri nggak tahu no aku. Wong aku entuk HUT Kediri mundur. Iya, masih kelas 3 SD nih kelas 3 SD. Ya. Masih ingat ya kelas 3 SD? Masih. Sekarang sudah lama tidak jumpa, sudah kelas berapa, Bu? Kelas sakniki? Ya. Sekarang kelas 3 SMA alhamdulillah Mas Dalang. Kelas 3 SMA ki ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Dok. Iya, betul. Ibaratnya lagi wiwit-wiwitane seneng karo lawan jenis. Oh, gitu. Tapi sampean eman karire, fokus ke karir dan pendidikan dulu, ya toh. Nek pesan positif dari Mas Akbar itu apa? Napa? Mbok lakoni kena, nek ora mbok lakoni ora apa-apa. Ning iki hanya pesan positif. Wong sing luwih tuwa ki nuturi wong enom ora apa-apa. Nah, nggih monggo. Nek iso sampean ki berkembangnya karir, nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh, gitu. Nyapa, Mas? Nyapa kok halah ki lho. Loh, kalau pacaran kalau sampeyan masih kelas 3 SMA, masih kowe kok wis pacaran, itu terbagi konsentrasinya. Iya, betul, malah bingung ya Mas ya antara karir dan pendidikannya kan jadi bingung gitu ya. Jadi arep fokus nyinden, arep fokus karir, ngono kuwi kudu ngabari sih. Nyinden kudu VC sih. Sopan tak kuwi? Kan harus ada masuk ngono menjaga hati seorang ngono kan termasuk beban loh. Iya. Nah, itu harus dihempaskan jauh-jauh, fokus karir, fokus pendidikan. Nggih. Ora sah nyontoh sapa-sapa, Nduk. Nyontoh Abah. Nah. Abah. Masya Allah. Abah Akbar ya Mas ya. Jan suwe ra ketemu dadi Abah saiki. Apa abuh? Anu, Duk. Wah, tapi sampean yo perkembangannya luar biasa, Duk. Nggih. Sampean ini dhisik pertama kelas 3 SD, Mas Iya. Akbar sampean sak benik tek ngono lho. Nggih, Saking jenengan. culik. Bedanya jauh kok Mas, aku dulu pundek kecil ngono. Wah, jan cilik tenan kok, Duk. Kayak adiknya yang di pinggir sendiri namanya siapa? Wah, malah luwih cilik. Luwih cilik ya Mas. Luwih ya, aku cilik ya. sampean ki. Sampean kuwi ning saiki perkembangannya hebat luar biasa. Alhamdulillah Mas Dalang. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sopo-sopo. Oh gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh, sinden A ki ku karire saya apik. Oh, sinden B karire saya apik. Termasuk sampean. Ngono to. Alhamdulillah Mas Akbar. Yo anu sik, Duk. Salam-salam. Gimana? Salam-salam. Iya, alhamdulillah. Samenika saged sowan datang Dusun Depok ya Mas. Dusun Dalang. Depok. Dusun Depok, Desa Sumberjo. Sumberjo. Kecamatan Gondang. Gondang, alhamdulillah. Kabupatene Nganjuk. Nganjuk. Ora lali aku no. Iya. 3 hari di Nganjuk Mas Dalang. Loh, iya ta? Iya. Masih ta? Hari ini sama jenengan. Heeh. Besok tanggal 5 sama 4 kalian Bapak Kangko. Oh ya. Karena aku sik, Duk ya.
Enggak. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Dusun Depok nggih khususipun kagem sedaya warga perangkat desa nggih. Perangkat desa. Bapak perangkat desanya di sebelah sana ya Mas ya? Iya. Oh iya jauh sekali sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Desa Rawuh nggih. Rawuh tadi sambutan sore, Nduk. Oh sampun, alhamdulillah. Menyapa warga masyarakat. Menyapa Mas, bejan dingin sekali. Panjenengan mboten kedinginan Bapak Ibu? Pun sangu minyak kayu putih to nggih? Minyak kapak? GPU? Paracetamol? Kok kabeh merek minyak mbok sebutnya to, Nduk? Nah, itu kan kesehatan kan nomor 1 toh Mas Dara. Ambak jadi ambak gur nonton wayang iki kudu sangu minyak-minyak ngono, Nduk ya. Iya, Mas, aku juga. Loh, jenengan juga harusnya. Mas Akbar juga. Heeh. Jadi ngaten iki nek dalang ngaten iki minyak-minyak apapun sudah sedia di tas. Bawa apa aja? Belum banyak minyak. Banyak. Wes aja, Nduk. Aku arep leko karo kowe wis cilik. Aja. Enggak. Wes, doa terbaik apa, Nduk? Doa terbaik. Ini bersih dusun ya, Mas? Dusun apa desa nih? Dusun. Dusun, bersih dusun Depok. Oh, iya. Pokoknya doa yang terbaik semuanya. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasan kawilujengan. Amin. Sing dereng gadah putra, mugi-mugi enggal pikantuk putra ingkang soleh-solehah, putra-putri ingkang soleh-solehah. Amin. Ya. Sing dereng pikantuk jodhonipun, mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun nggih Mbak, Mas dayanipun. Kowe ketok ndongakne nyemoni aku lho, Nduk. Iya ta. Ya ora apa-apa ya tak aminin, Nduk. Ya, semuanya loh Mas ini. Iya. Pokoknya doa terbaik mengalir buat panjenengan sedaya. Ya. Suwe ora ketemu kalih panjenengan nyicipi suaramu sak langgam apa sik, Nduk? Pengen aku sampean bawa sik. Bawa. Nah, wis bebas merdeka. Bawane apa? Ora ngarani Mas Akbar. Pelak slendro kena. Oh, pelak sendiri kena. Ayo. Berarti sak mardikane sing gender. Iya. Nih, Teng loro ya. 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 Apa? Ya, Cat. pelak nih. Asmaran dan asmarangan mboten apa-apa. Wah, boleh, Nduk. Boleh, bebas. Ya. Mangga. Nduk Lintang, sampean kan dulu suring toh, gabung Astabrata. Nggih. Nek pancen sampean suring ikut Astabrata dulu yang lama. Ya. Sampean jek eling apa ora? Kenal apa ora? Astabrata sing mbok kenali sapa ae, Jajal? Sing tak kenali sing tau duet karo aku mbiyen. Siapa namanya jek eling? Mas yang brengosen apa yang tumisan ininya itu loh, siapa namanya? Yang brewoan itu siapa namanya, Mas? Ya. Mas, nyawang aku toh, kok yo lali padahal wis tak sebut nih ciri-cirine. Salahnya rambut cukur, jadi aku eling. Mas siapa Mas? Namanya aku lupa.
Oh iya Mas Tian. Ya, itu salah satu saya masih ingat Mas. Oh, salah satu masih ingat ya. Nggih, Mas Tian. Mas Tiar sopone sing kenal Astabrata nek pancen deket karo keluarga Astabrata, sing kenal sopae Mas Tiar 1, minimal 3 jajal. 3. Dilarang sinden ya, dilarang sinden. Oh iya iya. Heeh. Mas pengendang. Siapa asmane nek Apa pancen? ya? Mas Dudonaku. Mas Ayam. Kuwi anake, Nduk. Dalam Anake. Oh, anake. Oh, piye to, Mas? Oh, Mas Arya. Mas Arya. Iya, Mas Arya. Kurang 1 sapa no? Ayo. Lek Heru. Gubul aku. Ma ket nawa ket kula kecil niku sing nyeneni nggih. Om Heru sing yang benerin saya kalau salah liriknya, yang bantu saya matur suwun nggih Om Heru, terima kasih. Gua lah niku karo Nah ya sithik-sithik. toh Mas Jan, tapi malah membangun tingkat keberanian ya Mas ya. Aja to kok pesinden kadang kala nek Mas Heru ngemseni campur sari sore sing nanggap diseneni kok. Penyerahan gunungan. Dang to damuga. Piye sing nanggap kok diseneni. Yo. Terus Nena. Sandang kelawan pangan Bacot ke? ya iku bagian nipon wong malek sabarana rima Makasih, jan luar biasa. Tembangnya apa, Dok? Wis bebas merdeka. Apa? kadung tresna napa Manut bebas. Aku wis ora wani ngarani nek kamu. Wis manut. Tembang iki nek disenengi karo atine iki biasane menyanyikannya atau menembangkannya itu dari hati. oh iya meh rahina nggih Mas Boleh, boleh. Ya. Ya, mangga Dek. was merahina sumirat ing witan Ngosek to, Duk. Nek ra kleru sampean iki duwe adik sing biyen seneng wayang ya. nggih betul benar Masih suka wayang atau tidak? masih Aku seneng saiki nek cah cilik-cilik demen wayang ngono. alhamdulillah Demen ngono lho aku roh cah cilik demen wayang kan mesti tak tukokke, Duk. oh gitu Ora ketang wayang-wayang sapa sih. terima kasih Mas Akbar Sing penting ora njaluk sepeda listrik ya. Ya. Ya terus. monggo pedae wancing undang tikang pawetane
ora hina sesarengan kali Dik Lintang Kairo. Astabrata. Oke. Atur dumateng sedaya warga masyarakat Depok. Dadya dusun ingkang gemah ripah lah jinawi. Ya. Oke. Telaske, Bu. Heeh. Monggo bedai wanci ngundah tinggal Nduk Lintang jangan duduk dulu. Iya, Mas Jaya. Ini kita sebelum menaikkan nuwun inggih menika Pak Bayan Imam Siswanto, Bapak Jito, Kang Serto, Bapak Mujadi. Menika sampean tak pasangke salah satu sinden Astabrata engko berdua engko bareng-bareng ngunggahne para-para terhormat. Ya, siap. Dik Lintang itu dari dulu karakternya tetap sama. Halus, lembut, feminim, sopan. Nggih. Dadi tak gandengne sing sekarakter sing sefrekuensi. Oh gitu, siapa Yang mana, halus, mana? yang sopan, yang feminim, yang santun. Aku ero. Mbak sapa? Ibu. Pokok ibu. Mbak Seli. Oh, Mbak Seli. Yang Iya, mana ini Mbak ya Seli? yang itu. Wah, itu santun sekali. Oh, masa Kalem sih? sama plek-ketiplek Kok sama nggak Lintang percaya kayak gitu. ya aku ya. Loh iya no. Sepatnya cocok kayak apa ya?